Bismillahirrahmanirrahim wa ta'arudun lan mertelaake lil istiq li istiqbalin maring madhep wa adadi rakaatin lan bilangane rakaat lil khuruji krana metu min khilafi man saking persulayane para ulama au jaba kang majibake sapa wong ataarudo ing madhep utawa mertelaake lahum maring istiqbal lan adat rakaat wasunna nutukun wasunna lan disunatake Pak apa nutukun ngucap biman wiyin kelawan bro kang diniati apa ya usul iki ngucapke ngucapake nang lisan usoli fardhu dzuhri asri qoblat takbiri sak durunge takbir takbir ihram lha ben ngopo liusaida supaya nulungi apa alisan lisan alqalba ing ati dadi sak durunge Allahu akbar iki ketok ngene iki usolli fardhu dzuhri arba rakaat mustaqbalat sami'a ada anil ta'ala Allah iki solesan iki nulungi karo atine, atine ben kelingan sing diucapake man biyen iki terus diucapake ya usoli fardhu dzuhri iku. Utawa ati utawa apa? Wa khurujan lan krana metu min khilafi man saking perbedaane utawa persoalane ulama. Au jaba kang majis majibake sapa wong au jabu kang majibake sapa wong ing nutkun. Lah iki kadang-kadang sok gebantahan karo wong-wong sing padha ora ngertine. Kita kok ngopone ya aku ora ngerti. Dayane ulama nggung soli ora apa-apa. Lah kene iki ora apa kene sunat. Yang menyiatkan itu ora hadis tapi ulama. Dawuh ulama supaya bisa nulungi lesane nulung lan atine. Nek ya ana ulama sing majibake. Walau sakala munta mamang sapa musolli. Hal ata ana ta wis nekani sapa musolli bika malin niati kan sampune niat. Aula utawa ora. Siji mamang. Sampurna apa urung niate? Au hal nawa utawa niat sapa musolli dhuhrun au asron ing lapat dhuhrun au asron fa ing dzakara mongko lamun to eling sapa musolli ba'da tuli zamanin saisi suwene mongso au ba'da ityanhi utawa saisi oleh nekani musolli biruk neng rukun walau ke kaulian nasnajan rukun bangsa kauli kal kiraati kutene wacan batolat mongko batal apa salat itu salat musal dadi upama ana mamang aku wis sampurna apa urung niate utawa wis ngucek luhur utawa ngucek asar ragu-ragu suwi kok ora kelingan sehingga sampe wis tumindak nglakon nanggon rukun senajan bangsa kaul biruknin walau kalian berarti ini wakil akhir wacan fatih nek sampe lali yang tekan moco ku ya kudu batal nek saya sengat moco kok urung kelingan aku wis kok urung saya ragu-ragu yang ini lagi nek sampai mocok saya ragu-ragu ya saya jadi batal sholat
antarane loro sing dimang mau wis ngucap dhuwur siji utawa asar utawa ning kon kowe wis sempurna apa urung niatku ucapan niatmu au qablahuma utawa sakdurunge nglakoni apa kowe jenenge tuli zaman lan ityan urutne wis suwe utawa wis suwe qablahuma utawa sakdurunge kowe sakdurunge suwe zaman utawa dernekani pala mongko ora nek kelingane iki ning kono urung sampe mlaku utawa samane rung suwi. Lah suwi ni pira ya dikira-kira wong le salat kuwi paling salat zuhur ke mek 10 menit lali nganti 20 menit ya ora kelakon ta ya suwi niki sehingga wis maca Fatihah utawa apa ukuran wacan ku nek maca Fatihah kalih pirang menit ngono lho kan. Lah iki mungkin banyak sekali kadang-kadang wong jer dadi imam tahu izin aku bablas ke wae lek payah kene bablas ke. Nek kadung ya wis kul wae ne. Ada no wis kul wae. Anjuk ngono nek sira langsung Gusti Allah ngapura. Lah iki dadi rusak iki ngono kuwi. Sing dadi rusak iki ngono kuwi. Allah apa Gusti Allah ngapura. Lah iki dadi rusak syariat iki sing kaya ngono. Lah kok kabeh kok dicetuk dibalik karo Gusti Allah. Enak wae to kan. Yo kadang-kadang yo kasih. Wes wong kok salah ngapura wis apa. Lah nek kowe dadi imam lak ya pedhot kabeh. Lah mulane aku kudu ngerti. Nah. Kowe kudu belajar kabeh. Wasaniha utahe kaping pindhone rukune salat. Iku takbiratul taharumin. Takbiratul ihram. Iku termasuk rukun kauli. Lil khabari krana khabra kana ana hadis al mutafaqi alaihi. Kang disepakati apa le hadis. Ida umta ila salat. Mongko nalikane lan nalikane jumenengi sapa sira asla ilasreng salat pakabir mongko mul takbir sapa sira dadi hadis iki mek ngono sumia diarani apa takbir lha ngopo takbir kok diarani takbiratul ihram takbir sing diharamake sumia bidalika. Takbir diare takbiratul ihram, takbir kok haram. Li'anal musolia, krasa dene wong kang salat ku yahrumu haram. Ale ngatasé musolli bihi kelawane taharum, takbir taharum. Apa ma barang-barang kana kang ana apa ma iku halalan halal lauk te musolli qabla usak durunge takbiratul ihram dadi maune sak takbiratul ihram dhewe lak mlingo ya oleh omong sak dhewe oleh tapi la Allahu akbar iku diatur nek ngucap ya kudu ucapan ora kena tambahi ora kena dikurangi sing bangsa rukun sing sunat ngono sak karepe nggih. Nek sunat lak sak karepe maca subhanarabbil azim. Subhanarabbil a'la. Iki ora masalah arek diwaca sine kadang-kadang kuwi mah dadak suwi. Nanti apa makmume wis do ndangak imame wudu. Tapi ye. Ya payah nek. Dadi imam bareng kudu ana wicaksana. Delok, ana arek suwi ki mesti salat dhewe. Ora waca ping 11 wae.
nek jamaah iki kuping telu. Kuwi nek diarang-arang wis iya. Lek mate nek dhewe wis nalani sapung ta. Ora dilas-laske subhana rabbiyal a'la wa bihamdi subhana rabbiyal a'la wa bilal. Terus marane apa ne maknane segenah lali pisan pokoke sepenuh sumun maca ne sepenuh. Mim mufsidati sholati saking nyatane perkara kang rusakake sholat. Wajak li fatihati sholati lan dati ake kawitani sholat babrotul ikhromang lias tahdiro supaya iso ngadirake al-musolia al-musoli songkan sholat maknahu ing maknani takbiratul ikhram adhala kanutuhake ngala ado matin ala ado matiman ingati sifat agungi zat tahaya akang cawis-cawis sopo man sopo musoli lihit mati krono lumati man rupanya Gusti Allah dadi awake dhewe cawis-cawis lumati kaya awake dhewe di juragan iki lah ya nyawis-nyawis kisik digawis ke apa saat digawis ke mangan apa iki wedangi si apa kurang apa nih kurang sendok apa kurang wiswani lah jajane ngono awake dhewe iku kudu nyawisake perkara sing arep dilatihake karo gustine salat kuwi. Iki hakikate salat. Apa ta sejatine gertine oh iki mejane ngendi ngene ngendi nggone ngendi. Makane dititriti piringe sesik apa urung. Mejane sesik apa urung. Panganane piye kecampuran kotoran apa ora. Lah iki kudu dititriti ya salat ya ngono. Saya sarung ini mungkin biaya makanya sarung ini spesial aja yoki turu yoki salat ya di dewek ke singgi salat dewek singgi turu dewi no jos siji sih yoki som apa ke kabeh kau karena itu saya ngomong kabeh tadi yoki turu yoki kemulan yoki salat lah kau nek menawa kupa apa apa hatta tatimah sehingga sempurna lahu ketemu soli apa al-haibatu sifat wedi wal khusu' ulan khusu' lawat dipiye wong imane ke ora kuat dadi ora wedi imane mau sing mandat ikuti pertama iman. Lah ora cukup iman ro Gusti Allah, iman besok dhewe piye nek ora salat, ora ngak salat ora bener yo ora ditampa. Nek salat ditampa diranti ngamal jukur neraka, ngono kuwi lho sing karo iki. Neraka iki imane kok karo kowe bareng. Oh nek awakku ki di awakku salate sempurna, bisa ngerti saat rukune lan sak penunggalane iku sok nilaine akeh aku mlebu swarga kepinuk nang swarga ngono. Nah, imane piye apa iman sepenting lakoni orang ngerti barang gaib iki ngono apa wis mantep kabeh ra mlebu neraka ya jare dadi wong bodho aja ngeli wae ngeli lek taek kae ta mumpung ora bak mundur kan yo maling yo melu mundur ngono mlaku melu mlaku wae payah. Wamin sama lasaking arah-arai
Jaklil Fatihati salat ilias tahdira. Ndateake kawitane Fatihah hadir atine musolli. Apa hadir eling nang Gusti Allah bahwa dewi salat ngono kae wis waduh aku nang arepe ana raja. Mulane Sayyidina Ali iku kapan manjing kuping sawis wis pucet wajahe. Mergo saking wedine karo Gusti Allah. Karena kita dikandake jur bisa haibah di sifat peti tur bisa khusuk. Lah dhewe iki ora munggah, ora mundak-mundak, mesti ya sebabe ora tau wedi kuwi to, Gus. Ora mundak-mundak khusuk ling ibadah ora tambah wae sebabe ya biasa-biasa saja kok. Kuwi ya oka-oke wong. Nih ya, dir. Pedomannya lah. Ngono wis wis gelem salat wis lumayan. Lah iki dadi rusak neh. Wis lumayan gelem do salat dadi bani ora lah. Wong suwarga dik bandingke karo dunya. Wong ngono ku yo imane kurang. Mestinya ulama utawa para nabi itu diutus untuk mencerdaskan bangsa, untuk memintarke rakyat tok. Ora cukup sapopo ora papa ora popo wae iku ora. Ora di ora popo kuwi. Dadi ora popo kuwi. Ora apa ora masalah ora popo, ora popo gak ngudur kok. Gak repot ya ora popo ngrepon. Nggo dalile wong Gusti Allah ngapura. Iki sing dadi pae. Enggak mongko nang kono kuwi kudu. Arae kudu jak ni Fatihah salat, iki harus lagi wis ngadirke atine. Atine iki dikek kotongke elingan Gusti Allah. Allahu Akbar. Kuwi urung riyane. Nek sholat jamaah atau cuma nanti api nanti ukur pas warni. Nek sholat dewi mbuh nang omah. Kita kusuk-kusuk nek jumaah wah bener alah. Iki ya wong bodho neh ngono kuwi. Mbok teko biasa ngopo nang omah ya biasa kok. Ini ya biasa. Sing paling penting eling karo Gusti Allah. Fitikrori ing dalam oleh bulan baleni takbir lihat duma supaya langgeng oh non fitakrir itu nggih oleh napa ke bulan usuma sita nggih wa min samalan iku saking arep kula jaklul fatihati shalihatil almusolli zidaten tambahake apa fitikrori ing dalam fitikrorihi ing dalam oleh bulan baleni takbir. Allahu Akbar, ini Allahu Akbar. Lah ngopo lias apa lihat duma supaya dadi langgeng? Apa istihabu zainika? Langgengi, amprih nglanggengake karone khusuk lan haibah. Ya Allah Akbar di bulan baleni engko silir. Allahu Akbar, Allah. Iki supaya bahwa Allahu Akbar iku kalimat sing paling ampuh dewi. Allahu Akbar. Allah lebih maha besar. Wis maha ya wis maha besar. Allah luweh agung. Allahu Akbar. Iki diulang-ulang beberapa kali nih, supaya iso atine eling meneh. Nek mulai atine eling meneh, mulai eling meneh. Lah kabeh pijami salati ya sekabehane salate musolli. Makrunan khalih dibarengake bi iklan takbir ayat takbir apa aniatu niat. Dadi niate kudu bareng. Kemne ala Allahu Akbar atine usolli fardhal Gusti. Wis sing tak terang iki. Nek ora bareng ora sah. Lah
neng kono kuwi njur bareng kuwi ana ana sing dawake ya rada mundur sithik ora apa-apa. Terus ora kudu bareng rampunge karo matine rok. Allahu Akbar. Iki ora apa-apa. Tapi aja nemen-nemen. Ana kulon kare nganti entek ya ora iso Allahu Akbar kok gak niat ya ora jadi lho ya. Ini Allahu Akbar, kamu ini apa-apa, kamu paham kan? Niatnya saya istagrul ikhram, ya raisu aku, itu jenis rapareng. Yuk saya tak beri, sebenarnya Allahu Akbar, yuk aku panggil rapuh, terus Allahu Akbar, ini saya harus niat, ini mungkin ada usali fardah dosi. Laku ya, ayo mbu, terus nacan, saya ngantuk langsung dukur nganti pas, terus ngini, singkutung ini, ini karek, ukuran aku. Iki ukuran gak sah karo ora-orane. Lah nek iso khusuk tok ngono pahamane. Iso khusuk nek ngono kuwi. Sare ora sah. Iki yo kita sah yo mbo jan ora sah syariate kok. Ane ora iso sah, ora iso khusuk tapi sah anjur pineh kowe. Lah ya ku apa ku jenenge ditampa randi utang. Tapi raleh ganjaran nek ngono ta aku jan. Iso salat sah menurut syariat, syarat rukun iso komplit, iso dilakoni kudu dilakoni kabeh. Ah, kowe wis lebon sik. No, wis ora ndek utang. Wis lebon. Nek ora sah ya sing ndek utang. Wong ra sah kok ya to. Nek ra sah lek iso ndek utang to. Liana takbirat. Krungune takbir iku awala arkane salati. Kawitane rukune salat patah jenggo wajib apa mukorona tuha barengake niat dilawan takbir. Balaku da balik wajib o istana ngadire musolli kula muktabarin sampun perkara diwilang. Kang diwilang pia ing dalem niat. Mimasaki barang marokes apa ma wagorihi landiane ma ya kape dina kalkosi ya lil kosiri upamane neng kono ku arek diringkes ya usolli ku kudu ngucapake usolli fardhu dzuhri rakaataini majmu'an bil asri jam'an ta'khir jam'an qasron makmuman ta imaman dadi qasron kudu diucapake. Sholat orang rekapalnya dikosor, sholat ya, sing kosor, sing moco, ya kosir kabeh. Makmum ya moco, imam, ya imam itu moco, no. Namun lalu diwarai sih. Kadang-kadang saya ini orang dong gak ya, saya sholat kodur raglum alasan, kok masjid kamu tetap kosor barang. Malah ono sing langsung omong, rasa sholat ini. Iki ya saya goblok nang ngendi kok wani nguni rasa ora gelem takon lho mangsane. Ini Pak Kaji ya judek kelih iki. Wa kana musallik imam dari mah ya kudu ngendi imaman au makmuman fil jumuati. Lah imam ngucapake Jumat ngucapke imam iku wajib. Neng nek sholat biasa fardhu saiki ora wajib. Lanjur piye? Upamane makmume maca makmuman kabeh ta imame maca ora terus sore fardhu lillahi taala. Atale dalan. Piye? Ya tetep sah. Makmume ya oleh hak fadhilah jamaah tapi imame ora oleh. Wong ra niat kok. Makmume ora oleh jamaah. Lah padile jam. Ate salat dewi. Nek Jumat wajib imam. Kok lali wajib baleni. Niat imaman mulai. Wal kutubati lan niat manut limang di makmum. Berarti niat makmum kuwi kudu makmuman. Nek Jumat. Pihoria yang dalam liannya Jum'ah. Nek makmum
iki kudu iki wajib Jumat utawa liyane Jumat kudu ngucapake nek wong kudu makmuman. Lah saiki nek lali ra niat makmuman piye? Nek ra kelingan terus ya ora apa-apa, tapi ra leh fadilah jamaah. Lah nek kelingan terus kalau mbale niku ora mah nek ra keli ya teko niat atine kregake apa makmum ngono. Ma'a itetesatane kawitane niat sumaya stamiro mongkoli netepake ma'a stamiru mongkoli netepake somusoli mustashiban khalih wongkang langgengake lidhalika maring mengkono mengkonone kula mutabarin fiha mimma maro alaihi ahwagarihi laku ini niat yang kun-kun singkah bentuk dan sekolah pat kosir imaman, makmuman, lansap penunggalani iku mulai kapan? Rampungi kuli sekabannya dalik ila ro'i tumaring ro'i lapat takbir. Iku tuan saya tu rai lapat aku ni rampung. Semua jauh saya lepas tu tidak pernah mulai taala. Orang aku nanti unjul. Ngoneki saya ke wang mesti gulek dalil ni juga. No yo wang saya orang ngaji ini ki. Wah kok aku no kok anak-anak ni ngono apa boleh ki sudah tiba ya man. Nek sampean takon terangan anggon kene ngono kok ngono. Juk takon murah apa? Tekong ini berah apa? Ojo main-main. Ya ojo-ojo njuk dua, melu kae wae ngono ojo. Iki jelas apa wong-wong sing urung bisa ikhlas. Ikhlas apa? Ikhlas memimpin umat. Kadang-kadang ya nuwun sewu masih ada dalam diri atine ben do salat ku aku nek galak-galak ndak ana pengikuti. Kadang-kadang mungkin saya ngono. Tapi kalau ora galak ngene iki ya ngene iki seperti ini. Salat kuwi. Ambuka kitab pira ya ngene iki. Nyun takbir ki padha wae ngene. Wa fi qawli sahihihi. Wa fi qawlin lan ing dalem dawuh sahahahu kang nyuhake ing kalsa afi marofi yak yakfi nyukupi apa kornuha barengke niat di awalikan akawit nagratul ikhrab ora sampai rambut tekan royo ora apa-apa iki lagi dhewe wis keringanan dadi ora mangkat tekan rampung ora apa-apa iki ora apa-apa nengon kawitane sen usoli taune apira usoli fadhdi usoli fadhdi ri atun wis ngono wis cukup nggo ndene mburine kenapa sing penting wis ngarep usoli fadhdi berarti ora nganti rampunge roe apa takbir roe apa takbir iki ora apa-apa lah iki lek keringanan oh nek ngono aku bisa. Wong iso Allahu Akbar usoli fardhu dhuhri. Mana tak ringkeske usoli fardhu dhuhri makmuman ngono wae utawa imaman wae. Iki ringkes usoli fardhu dhuhri makmuman utawa imaman ada Allah taala wis cukup. Nek dibati dirampung kabeh usoli usoli fardhu dhuhri arba rakaat mustaqbil kiblat ada mulai taala. Usoli fardhu dhuhri mulai taala wis. Kudung sampai adaan, ya makmuman. Iwa kian cetoh, oh aku surat ada, kimbali aku ada, makmum, kimbali orang makmum, asal dari duhur. Itu dicukup inti nek, wis sisa cukup, nek niatnya sebab ben ngeringkes. Orang mengucap ke takbila, mustakbila kiblati, iya, orang apa-apa, atau orang mengucapai rekaat, iya. Lagi mas ini, bagi orang-orang penting angin itu ngomong-ngomong ke gampang ya nek nang daerah Magelang kono ku ya sing jamaah bubar nek iki nek sujud ramancate dinteng wah rasa bubar jamaah rasah nek jamaah ramadhan nek jelas terus ateh
Gampang ini ya. Ini reko. Jadi orang mah mancat bareng itu kosa. Kan barang mancat sithik ngono ya. Tapi karena ya wong ngerti sing ra ngerti gelem do ngaji. Dan aku bawa ke masjid kait ni tiap rebu kasih pakai morasin ni. Wah nak eh, orang kisah ni usah mondok mondok itu belum ngaji dan ini kan orang mondok kok ngaji padahal ya saya leh. Si orang ngaji lah. Inuk pokok enak nangis ni. Wafil majmu'i lan ketulen dalam kitab majmu' wa tangkilan tangkihu kaul al-muhtaru utai kalau kang den pilih iku mabarang ihtaru kang milih ingman sopo al-imamu imam haromen wal ghozali imam ghozali anaus neklakuan iku yakin yukubi fiha ing dalem niat apa al-mukoronatu bebarengan al-urfiatu kang bangsa pengadatan indal awami munggui wong awam oh nek wong awam ya biye lera barengan niat ke coro barengi biye ngono di cukup jadi awa ede wong awam ini ya cukup ngono kuwi biye barengi tapi ya coba sa Jawa to ya mongsok juga kepenak wae nek bahasa Jawa piye ngono wong kesek belajar ya ngono kuwi wis kepenak lha aku sebab ya ana ora apa-apa lah jaman saiki ora apa-apa ki piye wong wis do sekolah do S1 S2 sekolah kono sekolah agama ki mlebu sekolah ketika swarga kok ora apa-apa ki yo piye le mikir aku kuwi kok ora cocok pas kok nginakake mento karo dawuh para ulama karo para nabi to karo Gusti Allah kok ngendhengake men iki kulino lah nek wong awam nek kono kuwi menurut pendapate imam loro imam Haromen lan imam Ghazali senajan to iku ora mujtahid tapi nek pendapat oleh wae wong kuwi seorang orang ilmuwan cukup lebih dari cukup ilmu piye wong awam sing cara pengadatane sing jeneng bareng kuwi ana bihasu yu'addu lan sekere milang yaitu kanca milang-milang sapa musoli mustahdiron e wong kang ngadira kemarin salat wis kok sempeting langsung milih-milih wong ngadirake wis lakon salat ngono wae waqala ibnu rifah lan dawuh sapa Ibnu Rifah rahimahullahu taala anahu satuhune ma ikhtaro al imamu wal ghazali iku al haqu kalau kang bener lah pendapat Imam Ghazali ke Imam Haromen iku dikuatake karo pendapat Ibnu Rifah bahwa sing komun ki kalau sing bener kalau sing hak alladhi la yajuzu alladhi haqqaul haq wa yajuzu ra wenang apa sira sak liyane ma ikhtaro al imamu wal ghazali isih ana waso wa baulan benerake ing ma ikhtaro al imamu wal ghazali sapa asubati Syekh Taqiyuddin Asubati wakolah lan dawu sapa Syekh Taqiyuddin Syekh Subeki rahimahullah man lam yakul bihi man sapa lam yakul kang orang ngucap sapa man bihi kelawan waqa'a bil waswas bihi kelawan apa ma ihtarahu tegese sing dhewe aku dungu cau salifat dhewe utawa apa
Wakoa mongkono sapa wong bil waswasasi ing dalem sifat waswas. Alamat mumi kang diwodo. Wa indal aimati salasati lan menurut pendapate imam telu ya jusu wenang apa takdimu niati disiake niat artinya etakwid lagi malah bizamani lansan ya aliasir kang sithik lagi mahluwe pena imam telu iku jus apa imam telu ayo saliani imam Syafi'i iku oleh di pendapat yang menurut apa kowe disiake niate ake takdiri neng aja zaman suwe-suwe usale Pak. Apa niate Allahu Akbar. Dadi niate dhisik. Allahu Akbar. Iki imam telu ngolehake. Anjur piye? Lah kowe melu sapa? Nek umume wong niku melu Imam Syafi'i. Ayo wis Mas. Nek Mas piye? Imam saya kudu bareng. Neng imam telu mau Imam Maliki, Imam Abu Hanifah, Imam Ahmad bin Hanbal kuwi di pendapat takdimun niyati al-takdiri di zamani al-Yasir itu kenong. Neng kuwi ya meneng wae teko meneng kenong wae teko kenong. Dadi sampeyan ya paham dan kurang ngono kuwi karepe kuwi. Iki penting sholat. Aku tidur kok ngantuk kok Mustafa. Susuk tak kasih. Mana lekas kasih bangga jam tak kau lekas kasih kasih jam songo. Kau jam sebelas di Bali apa jam apa kau sepuluh. Ayo, apa yang saya tunggu jam berapa di Bali nak kasih. Aku sengkrina lagi. Wes, nunuk. Iki penting sekali. Jadi sampean aja manut ana aja elok-elok wong teng ngono kuwi. Ini barang penting. Selamat atau ora nek nggon salat kok. Nek lidali di salate ya wis lid salate lidali di carane ora genane takon kiai tawon sing disebut upaneng kampung kiai ngono ora apa-apa. Lah iki sing apa-apa ora apa-apa kuwi sing dadi rusak. Wonge dadi rusak. Ya ora dikedisipline ora duwe. Golek belajar ora apa-apa. Wong bodho kok ngono. Rumah saya wong bodho. Lho nek nang Jambu golek tak kandhang Jambu ana wong bodho. Nek nang wong Jambu urip nang Jambu kok sok alasan bodho ra ditampa ro Gusti Allah. Tetep digurkin neraka luar aja blas teh. Aja ngakuni bodho. Berarti niku anu. Kesunatane ngucap niat itu tetep bodho. Saged carane Asli. Iya, barang niat ini itu tadi. Misalnya sakit ora apa-apa. Kan ono kalau pirang-pirang. Pandang nanti itu ora apa-apa. Mau pertama aku di bareng. Kudu sampai tekan roh eta gagam. Tapi kok mau saya fardhu dhewe, kayak usaha fardhu dhewe wis Allahu Akbar. Iki wis tekan ku rampung itu. Tekan Pak Adi terus musakula ta mau ditalak. Wis ora apa-apa. Wis kudu lan niat. Utang rampung. Nek sing awal kudu bareng. Nganti pokoknya rampung Allahu Akbar niatnya itu rampung ini sing bareng gereng lah ana sing bareng rada kelentar lah iku rada mundur apa-apa lah luwih penak neh malah dawuhi imam telu mah mangkru wenang maca takbir sik meniat sik gek takbir untuk ihram jul koyo koyo lisan mau to usali pada diapa mata Allahu Akbar nek atine sing ngucap iku wis diarani niat kok jane rada wae wong sing dinilai kan niate mau. Dan niat ini kan supaya menyatakan bahwa aku ke betul-betul melaksanakan apa tugas sing diwajibkan karena Gusti Allah itu kudu dibuktikan dengan hati. Nah, meyakinkan dulu. Dia tak nak hati. Aneh, kusali pada oleh Allah Akbar. Hati ini tulan. Ya, rung nyatakan anggun hati ini. Wahyu ta'ayan lan ditemtokake fi ing dalam takbir al-kusufan kuasa apa lahdu Allahu Akbar lapan Allahu Akbar litibai keron derek Nabi dati nengkonoku ya kudu Allahu Akbar au Allahul Akbar utawa Allahul Akbar.
Akbar. Apa akbare kaya alif lam. Allahul Akbar, ora Allahu Akbar lho. Amma azan Allahu Akbar, Allahu Akbar. Apa ya? Lah sebab ya kuwi aku mbiyen nganti bantah. Nanti dikongkon uang kon bener kita dan kepolisian lebar ya masih adan mutung sebabnya takon kau liane muni apa-apa ngelupi nah ini sing bahaya gitu aku muni apa-apa ini Allah wakbar kita bener ya aku dikongkon uang sampai ngobor tak tulis ini kui malah uang lebar mutung hal mutung itu sebabnya takon nanggon kia liane ura apa-apa ngono uang pengen uang Jawa kok ngono kia judek tani ngelupi. Dan nek lewang jauh, wang jauh, tapi kan belajar apa ora? Lah mungkin aku lak sing waduh, aku jan piye to lek omong kuwi ngono lho. Walayak fi lan ora cukup Allah Akbarullah. Wala Allahu Kabir, Allahu Kabirun, au Adamun, wala Ar-Rahmanu Akbar. Ya pokoke Allahu Akbar utawa Allahul Akbar. Wis kuwi loro kuwi liyane ora oleh. Senajan pada doa asma mu'adham Allah, Allah kabir pada itu pada maknanya gede nih au akdom Allah akdom mandaulah akbar nganggul apat akdom pada maknanya gede agung wala rohmanu akbar ya orang kenal ar-rohmanu akbar wayaduru lan melarati apa ikhlalun nacatake biharfin klan huruf minau saking lapat Allahu Akbar saiki namanya Allahu Akbar tatap ora nangkene ora cukup melarati ora apa kuwi nyacatake nanggon huruf minallah min Allahu Akbar saking lapat Allahu Akbar le ngucap oleh Allah ne Allahu Akbar la wong ana wawu pengen kudu mecucu wong wawu, wawu tapi kok ora wawu, kok Allah ora awah Allahu Akbar lah, lagi mengucapi Allahu Akbar sabar kok takwi imame kok ini Allahu Akbar kok ramah jamaah melarati ayo Allah, ayo Allah Allah Akbar. Ayo. Allahu Akbar. Lah kuwi aja kok tut. Aja kok jamaah. Melarati. Lah kuwi kudu didoi. Wis kok salat dhewe wae ngono. Dadi ben kapok iman. Lah nek ngono nek ora ngono ndak kapok. Nek grundel, apa ya lah kuwi engko nangno belajar sih, no. Ada di pemimpin kok ora belajar ya tak? Yang kan ya apa ya? Iki kiseng nacata. Kalau dari nacata, tawong Allah dari Allah. Waziyadatu harfin lan nambahi sak huruf yughayiru kang wahake apa? Ziyadah huruf al makna ing makna kamati hamzati Allah kaya dene maca mate hamzah Allah nek kuwi longko ya ya Allah waka alifin lan dawake badal bai lan maca apa kuwi alife alif badal ba Allahu Akbar Allahu Akbar jadi Allahu Akbar ku ra ana huruf mat wa ziyadati wawin qabla jalati sadri jalalah wallahu akbar wa tahlilu wawin sakinatin lan nyelani-nyelani wawu sakinatin kang mati ya piye Allahu Akbar pe ana wawune mati to Allahu Akbar aw mutakharikin to wawu kang diharokati Allahu Akbar. Kelas bae ora belajar ngono wis anggo adzan bareng bayi-bayi kon adzan piye karepe aku.
Ya nek ana sing tuwa ora apa sing tuwa ana kok adzan barikon adzan. Wong tuwa wegah, kadang ana wong ngejokke bocah. Ya dibelajari sih sing paseh sing apa ora ashadu ala. Cutek awake. Iku kon belajar sih, diajari sih ojo kon praktek langsung praktek diajari sih. Apa aku ora kena? Kena wae. Nenek ra ono sing tuwa. Iku kalimat panggilan lho. Surat presiden ora ora surat surat iki sing sing buka ora anggere wong. Berharga. Ning piye aku gak judeg mikir wong zaman saiki. Susah nang kene. Banyak daerah mudah nono kasih ada. Terus ada juga yang berker kayak gini. Begitu kan? Gini malah ke wong kesuker itu berker begitu di bandar bandaran. Nah wong aku melarat melarat. Terus berker aku kuat di bandar bandaran. Gini kan saingan. No kan aku nih tukunai, aku nih tukunai. Jadi beda jariah mungkin terus berker, baik. Ah iya. Aku ditawani aku mohek. Aku tahu mau juga loro pirang gawe. Dung ngaji alah ngaji mam. Wis do krungu kok ora tak speaker aku. Kangelan-kangelan. Masang kok. Ya sing ngono wae. Upi to kapan ngono piro gawe. Final kalimat yang kalimat luru sing harusnya Allahu Akbar. Wakadalan iku kaya iki-ikine tahlil wawi sakinah ziyadatu matil alifi utawi nambahi dawane alif alati nalami dan lam walha ilan ha ilahatin maring panggeran layaruh akan ora weruh ing khatso azmin qura saking ngulam ahli wadan. Dadi ora kena nambahi Allahu Akbar ku duwe ukuran. Nek nganti suwe iki ora kena. Nek sampai lebih dari 7 alif iki hukume haram le maca takbiratul ihram. Le maca tho sing haram ku lho. Nek sampai bawi ganti banget Allah jane tujuane soal barengke karo niate mau tapi yo le maca Allah Allahu Akbar. Ya kan? Kuwi haram malah malah lebih dari 7 alif. Nek lebih dari 7 alif haram. Nek dawen seh kurang dari 7 alif yo kudu maca dengan haram. Walaya dirulan ora, lah iki kan kadang-kadang ora ngerti ahli qura iku ora ngerti batase pira. Batas mat tabiike pira, mat wajib mutasle pira, mat aridike pira, terus mat apa jaiz mungfasilke pira. Iki urung mat garing lho ngene. Gek mat-mat kuwi sagene. Iya. Iya. Agak piye? Tapi kadang ahli wakan, mana ahli wakan dengan tidak tahunya seperti itu. Wong ahli kurok sing kurok apa kue kiroah menurut ahli wakannya. Masa karwit diwi. Padahal mat aridi hanya satu alif neng kono. Wong mat aridi. Wong mat aridi kena waca kosor. Siratal mustaqim kena siratal mustaqim. Kosor itu waca cendek. Iki siratal mustaqim kena siratal mustaqim. Walab dolin wis oleh kadang-kadang orang disuruh ini moco dua wong asa iki lah ya malah kaya sapa takur matan malah ke kaya wong kesel kaya wong entek suan kaya wah wah kaya kok kangelan kangelan tak ngibat ya aku arak ngopo
Adan manis wan kintai ngetwili kayak gitu loh kayak bos apa wan lagi model-model ya Allah tuh oh nampak teko sing biasa ya ngopo to wala dulu wakfatun yasiratun orang berapa wakfatun mandek yasir kasih Allahu Akbar ya mandek megot wakof dengan Allahu mandek si irapopo ini dari orang melarat baina kalimatahi yang telah antar kalimat lurni takbir waya utai wakof iku saktatu tanafusin meneng munjal ambegan Allahu Akbar no lanjut terus liran suwi ora nek munjal ambegan wala domiroi lan ora kena apa kelan ora mbayani maca domiro Allahu Akbaru Barun lau kabaro marotin nawian al-iftitaha walau akam